khamsina ama fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Tuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa amruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa nesanatan apane taune aw aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam kaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taun. Beliau ngiyai dakwah jadi nabi itu pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Jadi niku umur dakwah pinten 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina amat. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sani 100 wong. Pun hebat. Yatuhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum aku. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning apa. Fakat dabu mongkong gorono sopo kaum ing Nabi. Fakhoda mongkong alabu ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tikse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa manane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakatnya. Ini tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelam noto fahoroku mongko tenggelam sopo kaum warung halete kaum kudalimuna iku kudalim kabeh manane musyrikuna tegese nglakoni syirik fanjena ku mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ain khantise ing wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh ing dalam safinah. Ai ladina tekse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh ing dalam safinah. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak selamat. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqi'ah ing ikilah kisah safinah. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibratan tegese dadi teladan lil alamin abdi wong sak donya. Eliman kesewong gak daung kang sause periodene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa. In aso nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara to akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa anas manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyae Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, itu disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyataman hamalna apa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi be rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsa billahi ilal ardi niku Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. No. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita ini diselamatkan ketika kita
diselamatkan fil fulki ing dalam perahu al masyhun sing di kebar. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran gitu, mereka itu ula ikal ladina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu siwas siddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa min dzurriyyati napa terus niki pelajaran nggih kula jenengan terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas duwe bapak. Umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak itu umumnya itu mbah itu nopo dulu. Sampai wong itu dua ibu tapi gak dua bapak, jadi ibu sitok bapak pirang-pirang itu bingung no naib, dia bingung no nopo kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoi tiang, wis ramelok rasakno kagian mikir hukum. Niki kalau eling no, terus ngeten kita dalam madzhab Syafi'i, madzhab nah ono wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton kok janin. Sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah. Niku rata-rata kiai ya do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin nggih kawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Nggih, mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok, ini gue soleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, ya kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat itu ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak kok terus ra zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono-ngono iku kan ra tau. Wis pokoke nek pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau kalian balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Ibu sombong gunjakno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah untuk nikah yang jadi itu jumbo maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatu'ana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah kadang-kadang wong yo pertanyaan wong usile nek urusan sitok yo nek sitok iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya nek takok. Lha iku anakmu kok takok kok tenanan. Yo pokoke nak kawin yo sah sing ngawini ku sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih.
dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa. Cuma kayak nak iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 bulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti jek kena di husnudzoni, jek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 bulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah bapak sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak apal la min sitati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dino. Takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kota dihukum to. Dihukum. Wae bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Dadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo mesti salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Aku kan mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora. Enggak salah apa ya dengaran kok dari orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu dia kudu nutupi aurat itu pokoknya sarongan biasa celana. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan coba nang wedok sampai nang. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Waktu gale ana bahasane iki giwangan ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel. Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antara ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyar sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seperempat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kedarani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan koyok bal-balan kedarani fase mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh. Gitu. Lha iku perdebatan antar ulama kira sampe-melo. Paham gitu? Ya, kok rasa melo-melo.
Mulane wong ra paham kadang luwe api, mergo dadi ra melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik tang ngerti tiyang Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena sapune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta? Ya tak jawab. Nak wong desa sing ora tau untuk salam template, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam template kok sarunge bolong. Untungno sanggep ae muni napa? Napa? Kena rokok napa? Kretek nggih, rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa ya memang. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena soleh ya. Sebenarnya haram mak fase kabeh. Nak fase kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fase. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine. Ono orang. Ini kan ukurannya nggak jelas kan? Paham ya? Pantes tau orang. Padahal jubahan sunnah Rasul tapi digo gawe betul atau digo parkiran. Rasul tetap jubah. Mereka iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sohib. Nak dibuka itu ora pantes. Napa? Ukurannya ora jelas, pokoknya ngono. Ya pokoknya. Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon enak. Wong awam ku seneng salat, terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nek dene eling ya kon dadani. Tapi nek ra eling wis kadung ya sanggup sah. Tapi mbek kandhane ampun baleni, Mbah. Dadi wis kandhani sah tapi